Sugeng dalu ugi nduk. Nggih. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Sehat. Dan ora sia-sia aduh tekan ngene Terima kasih.
Yo, makna-nana. Natian wujud temo Wei ngopo ta, Reng? Suarane Umi. Suarane Umi iki. Mbok pikir ki aku ki apa? Apa? Bongkokan damen apa piye? Suarane Umi. Suarane ya apik. Apik. Aku lho melok seneng kok aku ngrungokke tok ki mau suarane jan apik tenan. Coba rungokke sik. Jajal kok ngono. Sik saka kene wae. Arep endo. Ya, Umi, dalem, Pak. Suaramu kok apik men. Pak e dalang, Pak. Sanes, Pak. Penabuh. Sanes. Pengrawit. Sanes, Pak. Budayawan. Sanes. Lah apa? Tukang cet. Tukang cet. Tukang ngecet. Berarti bapakmu ki senengane mangkane kok wedokane akeh men. Ngopo? Sopo-sopo diceti kok. Ngedan. Lah kok diceti. Cat kuwi lho, cat tembok tuh, cat mobil. Oh tak kira cat iki WA-an kuwi lho dicet. Kaya kowe iki lak ngecat to. Kok apa kuwi? Ayo nguas. Ibuke mesti sing sinden. Sanes, Pak. Widuwati. Sanes. Seniwati. Sanes, Pak. Budayawati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Sik piye to, Reng-reng? Oh, iki ketemu nalar. Piye? Bapake tukang cat, ibuke bakul kerupuk. Dadi sarapane kerupuk dicat. Dadi suarane apik. Oh, edan. Kaya nembang ora nganggo pak, lho. Sikep. Eca. Ben ditukokke mic, Pak Deko. Mic ora ana salon kontrol kalau akeh. Ya ya. Alus manis nang semake Nduk Umi, miki penak apa? Nggih Pak. Penak yakin? Nggih. Matur karo Pak Desus, matur nuwun miki pun Pak D, ayo ta. Matur nuwun miki pun Pak D. Pak D sapa? Pak D Sus. Nggih. Sus apa? Pak D Susilo. Pak. Pak. Gareng malah diurak-arik ora malah. Yo. Iki lho wis entek pirang panggung iki lho. Iki meke iki kabel terus. Ya ora iso dimereni to Mas rezeki iki wis ana. Lah rezeki. Lah iya. Nadyan sik cilik wis entuk mic iki lho. Iki sik cilik entuk mic. Lah aku lahir ceprot entuk mic kok. Lah iya. Gowanen rene. Kapake. Tak geceke. Dimarah kanggo. Ya yo. Ibu bunga engah
nyanding pisa dadi tombo Yuwun tepuk tangan para kadang untuk Umi Hafifah Ponorogo. Aku wis iso bedhek iki mesti murite Mbak Kesi wis. Ora mung murite, anak angkat. Ya bisa dikatakan gitu anak angkat ning didelok saka cara nembange terus aiune iki wis Kesi nom-nomane sing ngene iki. Dialoge, dialeke. Dialeke iki cara Kesi nggih Pak. Ngono iki Kesi biyen ngono kuwi. Iso iki wae halus Kesi biyen kentut. Weh padalam, weh padalam. Weh Pak. Iki yo golek anu golek badok. Iki dheweke entuk mic Kesi entuk dalan. Apa hubungane ora? Nduk Umi. Sampe nak mulai naik daun. Yeah. Laris. Yo apa tekan gone yo naik daun. Yo numpak bis sampun Pak Sepur kok naik daun. Lah udah modele uler kok. Mang Mendel, Pak. Mang Mendel, Pak Gareng. Mudiar kowe. Oh, yo nak Umi. Sampeyan entuk sangu kok Pak Sus kok Pak Dalang ngono iki nggo apa? Nggih kula lumpukne Pak, kula tabung. Ora nggih anu ya, jajan sing ora-ora ya. Mboten, Pak. Tabung gas po. Nggih. Tabung dilumpukke. Nggih. Kok tabung gas. Terus di Terus sakniki. Sakniki kula sampun tumbas ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mobil. Mobil nduk apa Avanza? Avanza. Sanes, Pak. Xenia mriki. Sanes. Innova. Sanes, Pak. Lah apa? Selepan. Mudiar. Ayo Reng. Mobil apa? Zaman saiki milenial kok. Mobil apa? Selepan. Oh, mobil sing digo nyelep kae. Nunut siji iki. Arep dikapake. Aku koyo bar diselep lak ketok lanang apa wedoke. Kowe meneng awe. Kowe ora, Pak. Ngene ya iki mikirke wong tuwa. Heeh. Dadi tuku kendaraan digo wong tuwa. Nggih. Ah, wong tuwa butuh selep. Nggih, Pak. Di sawah. Mboten. Lah sik diselep apa? Nggih sak-sake. Wah. Aku tensiku sok mudak lho ngene iki. Lah kowe iki nek takon iki aja kaya ngono kuwi. Lah piye? Wong jenenge takon nakoni cah cilik kuwi sing sabar. Yo jajal kowe. Kok rumahsane? Nduk kowe sih ki mau jare nukoke selep. Nggih. Kowe dienggo apa? Namel nyelep. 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 Nggih. Oh, nyelep ki nyelep apa to, Nduk? Nyelep sak-sake. Sak-sake. Nggih. Lah mbok nyelep ki sing bangsane nggo beras kuwi nyelep pokoke nyelep sak-sake ki apa yo enek? Enten. Apa kuwi? Nggih sak-sake. Kuwi sak-sake ki apa? Nggih sak-sake. Lah yo sak-sake ki apa? Nggih sak-sake. Hei, aja emosi. Punta dewa rawuh. Wong kok senengane kok takoni tenan-tenan kene bingung kok. Pasukan masuk basirat. Komandan telepon. Ya Dek Umi, aturno pamundute Pak Disus. Nggih, kagem Pak Disus kalau mau wonten ingkang utusan. Iya.